rasa na we. Ya ya yo. Ayo ayo ayo. Yo yo. Dada. Yo kita dalang ayo yo yo. Nah. Nah nah. Wedek saja semono dhuwure lah masan aku kalah karo kowe. Ayo aku arep njaluk tulung dalange yo. Yo yo yo. Yo. Aku kalah karo ayake dhuwure. Asme. Ayo ayo ayo. Yo. Ayo Pak bedal banget. Kon apa aku? Jotosen butar. Yo. Wah. Cepalamba go ba. Ya. Lo kok ora sida perang ki piye? Kok ora sida perang? Penatiba. Aku njaluk tulung. Golek tetang lo. Yo, tak tandangane minggir. Minggir we. Minggir. Minggir. Bude wis cah. Dene gandeng kota nang kene bareng apa? Oh, apa? Biar aku ya. Hey!
Aduh. Aku rada panas sesuk tak go mulih kene. Iya. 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 Ayo, Mbak, semangat, Mbak.